lan mongkon oleh becik ngerti sapa sira maing perkara wa kang utahe nek atahkiku nyataken fiadal babi ing dalem iki labak wa tema iku anahu temen sedene kelakuan kulai saura ana apa hadat toriku iki dalan Piko Fitaulihi ing dalam dawane Hadat tarik wa qaslilan cendake hadat tarik apa masalu masafati sepadane pelakon Al-kainat kang tetep alati ya pelakon Tasluku kang ngambah Taslu kang ngambah haen pelakon saka al-anfusu pira-pira awak Fatak tau mongko nempuh apa anfus haen pelakon bil ikdami kelan pira-pira dalamaan Fayak tau mongko nempuh apa ikdam ala hasbi kuwatil anfusi atase milang-milang kekuatane pira-pira awak wadok fihalan apese anfus inama huwa angin mestine utawi hadat tarik ikilah dalan iku tarikun dalan rohaniyun kang bangsa roh taslu kang ngambah hu ing tarik apa al-qulubu pira-pira ati fatak tau mengko bisa nempuh apa kulub hu ing tarik bila afkari lan pira-pira pikiran malah hasbil ngako ide atas milang-milang pira-pira etekot wal baso lan pira-pira peninggal ati dijingane tarekot dari jenenge paham tentang langkuning batin langkuning ati wong enjam langku adoh tandake iso lan orane ya tergantung kekayaane keyakinane carane ngrasake carane nonton carane ngrungokke dadi pikiran batin pengingat batin pengrasa batin penyawang batin wa aslu tai dasare hadat tarik iku nur samawi kang bangsa samawi bangsa langit wa nadrunan paningan ilahiyun kang bangsa ilahi kepangeranan ya kau kang tumiba punur fil qalbi abdi ing dalem atine kawula bayang duru mongko ningali sapa ngabdu biklan nur nadrotan kelawan sak celeretan bayaro mongko ningali sapa ngabdu biya kelawan nadrotan amrot daro ini ing perkarane desa loro dunia lan akhirat bil hakikat kelawan hakikat kelawan sejatine nek wong sing nyawang kuwi nganggo mata ati
sejatine donya kepiye, sejatine akhirat kepiye. Ya sing dirasake ya beda. Banyak bahasane kan. Sumaharan nuru mongko nuli iki nur. Iku inama yatlubu angsine. Iku rubama yatlubu. Terkadang nuprehu ing hadan nur sapa al-abdu kaula mi atas sanatin ing dalam zaman 100 tahun. Terkadang wong kuwi iso entuk hidayah, iso ngerti sejatine donya akhirat. Dadi jahe nur kuwi wis jumlah nang jero ati akhir dadi padang dadi roh. Kadang wong kuwi njeng ngrasake to roh ngono kuwi 100 tahun. Nah, cara bahasane wong mungkin wiritan iki 100 tahun kek njeng ngrasake ketemu apa sing dikarepke. Falaya jitu mongko ora nemu sapa ngabduhu ing halan nur. Wala atharon orang labet iku mau minusaken halan nur. Jadi selama 100 tahun ora ana ngrasake apa-apa, ya ora ana efek apa-apa, ya wiwitan wis panggah ngono-ngono wae. Nganti 100 tahun jaran bahasa. Wadhalika tay mengkono-mengkono la yajidu iku li khotbaihi krana lupute ngabdu kelirune ngabdu fitolabi ing dalan panuprih wa taksiran cupete krana cupete ngabdu fil ijtihadi ing dalem nemen-nemeni wajuh lilan bodhone ngabdu bitori kidzalika lan dalane mengkon-mengkono panupre. Jadi kenapa kok nganti 100 tahun ijek enjang rasake, ijek enjang ero, ijek enjang ngerti, ijek paham. Ya mergone kekeliruane kaula iku dhewe urusan carane goleki. Kok cupete. Maksudnya cupet nek nemen-nemen iki maksudnya ya ora patek serius. Jadi ya nggo sak sempete, ya nggo sak nyaite, ya nggo sak kelingane. Dadi ora mergo kuwi ya mergo klerune wong kuwi lek mlaku. Ya mergo apa bodhone wong iku meneh. Carane mlaku nek nggon bab urusan golek penggoleki. Jadi bab istihade kurang. Jadi ngerti 100 tahun iki aja ketemu, iki aja ngrasake. Rasane kaya ngopo to? Enake wong arep karo sing kemur. Wal akharu te wong kang meneh iku yajidu nemu sapa akhir hu ing halan nur. Fi khamsina ing dalam zaman 50 apane sanatan taun. Ya ana meneh. Wong kuwi iso weruh cahya iku, petunjuk iku. Dilewati zaman 50 tahun. Wal akharu ta wong kang meneh iku yajidu nemu sapa akharu ing hadan billah. Asli ing dalem zaman 10 tahun. Wa akhol te wong kang meneh iku fi yaumin ing dalem sedina. Wa akhol te wong kang meneh iku fi sanaten ing dalem sak wektu. Sak jam. Walah doten lan sedelo.
bi inayati rabbil izzati kelan pitulungane pangeran kang mulya. Ya ana sing 10 tahun, ana sing sedina, ana sing ya sak dek, sak nyet iku, sak jam iku ngrungokke langsung paham. Ana ora bahasane. Mergo pitulungane Gusti Allah kuwi wis cemepak. Wa wa Allah taala iku waliyul hidayah tindak kang nguasani pituduh. Lakini lang abdu tapi nutai kaula iku makmurun den perintah bil ijtihad kelawan nemen-nemen iki. Ya meng Gusti Allah kuwi sing nguasani pituduh, sing ngendhaleke wong kuwi atine lan orane. Kanggone si kawula iku ya ning Gusti Allah diperintah kowe sing kon bagian goleki pituduh iku. Lah serius iku lah sing dibutuhke wong kuwi kok atine pituduh lan orane. Jadi akhire abdu makmurun bil ijtihad. Kawula dhewe kuwi ya diperintah ning Gusti Allah kon ketokno seriusmu. Pengen duwe hasil saka pangeranmu apa sing digoleki. Fangalaihi mongko iku atase abdu wajib ing atase kawula bima lan perkara umira kang den perintah sapa ngabdu ke kawula. Lah di saat Gusti Allah wis ngakon serius, di saat wong kok ora serius ya tergantung akhire mangkane enek sing suwe ya ana sing cepet. Karena tergantung seriusnya itu kan ngendi. Karena al-amru ya dulu ngalah wujud. Jenenge Gusti Allah perintah tapi nunjukke nek iku sesuatu sing kudu dilakoni. Wajib. Wal amru tae perintah iku maksumun den bagi. Makdurun tur den kira-kira. Nah perintah Gusti Allah ku ya dibagi-bagi kelas-kelas. Dikira-kira. Nah wong sing model ngene iki ya diperintah ngene. Kira-kira wong kaya iki sakjane nggere wong iki level batas iki serius e. Angger serius level iki wong iki iso. Ya ngene iki cara Gus. Tahu sing ukure ngono kuwi yo an. Nek gandeng ora serius senajan kok level iki ya. Ya wis. Manusa tapi kalau ora serius ora iso. Cara bahasane kan. Sajane iki levelnya masuk. Nek gandeng ora serius. Ya panggah karo wong sekolah iki nunggak wae. Sajane kae mampu nek sak gelem kon mikir. Ane kan ora tak gelem mikir kok. Ya asarane ngono kuwi. Nah, kene yo. Panggah ora mundak-mundak level ya karena apa? Gak serius. Bahasane. Warabute Gusti Allah kang dadi pangeran iku hakama ngukumi sapa Allah. Rob ngadlun kelawan ngadil. Ngadlun kang ngadil. Ya ngalu agawe sapa Rob mak ing perkara ya kang ngersakaken sapa Rob. Wa yahkum lan ngukumi sapa Rob mak ing perkara itu kang ngersakaken sapa Gusti Allah standar ke level iku kanggo ngepaske sesuai kualitasnya kawula nggih. Terserah Gusti Allah gawe ukuran kuwi nggih. Ning kawula lek njipuk dengan cara sing maneka warna. Fa ing kuntum lamun ngucap sapa sira. Fama mongko te apa iku akdomu gawe oleh ngegungaken apa mah hadal khatra ingkilah kekhawatiran wa asadulan oleh abot apa mah
luwih banget apa mah hadal amra banget akan apa mah hadal amra ikilah perkara wa mong teo apa iku aksar ngekaken apa mah yang perkara ya tajkan butuh ilai maring mah sapa hadal ngabdu ikilah kaula adong iku kang atas fakulu hadal ngamali mengkotes kabehane iki ngamal wal juhdilan payah wa tahsiluha disaro ikilah ngasilaken iki ikilah pira syarat iku limada krana apa nah sak misale kaya ngono kuwi carane rasane terus apa sing dedekke wong kuwi kuwatir terus apa sing dedekke wong kuwi iki kabutan terus apa sakjane perkara-perkara sing paling dibutuhi kawula kuwi di saat wong wis sadar nek ora iso apa-apa sakabeh perkara kudu diseriusi terus syaratnya kepiye wae ya bahasane kan fa aku lu ngomong tak sapa ingsun langung mripine utawi ndat kang paring umur iku dadi supata ingsun inaka teman sinesira iku langsung dikun tinung kang temen dikaulika ing dalem pengucap ira inal amra temen sedune perkara iku sabidun banget wal khatrat temen kekuatan kang agung wali dari kalan karena mengkono amra inal amra sabidun wal khatra adil kolan dawa sapa Allah taala laqad khalaqnal insana fi kabadin laqad khalaqna ini teman-teman dadekaken sapa ingsun ala insana ingsa fi kabadin ing dalem kangelan kita cara Gusti Allah ora kok celing langsung dadi no ora menungso gaweane Gusti Allah ya. Nek cara bahasane wong saiki ya nganggo proses. Aku gawe wujudmu rupamu ku ora kok celing ora, ya tak proses. Aku ya kangelan arep bentuk rupamu kuwi iki, ora kok langsung celing mah aku enjot terus karepku dhewe celing ora. Cara Gusti Allah ya. Laqad khalaqnal insana fi kabadin. Aku mujudke rupamu ku ya ora kok kepenak. Aku ya kangelan dan arten kangelan aku ya nganggo proses. Nganggo cara, nganggo usah. Ana cara bahasane Gusti Allah. Dina sareng Gusti Allah mulai kawula. Senajan to wampuh, senajan to iso, tapi kan Gusti Allah tingkat sing moga wicaksana. Masane Gusti Allah apa sebar. Ki nak sakjane manungsa sing uteke iki utek jare rumangsa enjake napa? Karepe ya iki serba instan. Seling jare. Wa qala ndawu sapa Allah inna ma'radnal amanata malas samawati wal ardh wal jibali. Inna teman sene ingsun tu ma'radna mentokaken sapa ingsun ala amanata ing amanah. Maksudnya mentokake iki nyodorke ala samawati ing atase pira-pira langit wal ardh lan bumi wal jibali lan pira-pira gunung. Fa'abai mongko padha nyegah sapa fa'abai mongko padha nyegah sapa samawat wal ardh wal jibal. Maksudnya ditawari sing jenenge langit, bumi atau gunung kuwi do emoh. Ayah
Milna ayah mana yang padha nanggung sapa samawat ha ing amanah. Jadi ditareke aku kuwi duwe sesuatu, duwe PR. Kowe gelem enggak nggawa iku? Tarik di karo langit, tarik di karo bumi, karo bumi kuno. Ditarani dok ora kuat nggawa. Wasfaqnal padha wedi sapa samawat wal ard wal jibal minha saking amanah. Wa hamil dalam nggawa nanggung ha ing amanah sapa ala insanu manungsa. Nah, di saat dadek tarekke ning manungsa, nggih Gusti, kula sanggup. Kadek manungsa iki apa? Nek cupet pikirane kadang-kadang senengane apa? Gawe ukara arepe dhewe nyandake dhisik. Angger tawane ngene langsung ki. Nggih Gusti, tanpa dipikir sik. Inahu taman stune insan iku kana ana sapa insan iku zaluman wong kang akeh oleh nganiaya jaulan tur akeh bodhone strotok konstruksi dasar pondasi manungsa iki yang dibentuk nang kono kuwi secara perilaku okeh lek gawe kerusakan nang awake iku. Okeh lek ora ngerti. Dene gawean iki okeh lek ra sampurna. Okeh lek ngisruh lek bahasane. Wali dari kan pernah mengkono-kono dawuh qala ta'ala, qala dawuh sapa Sayyidul Mursalin Gustine utusan kabeh sallallahu wasallamu alaihi wa alaihim. Lawan aling tum dipari lamun ngawaru sapa sira kabeh mak ing perkara alam kang ngawaru sapa ingsun. Lah bakai itu mungkin kudu nangis sapa sira kabeh kathiran kelawan akeh. Wala dhahik tum lan yen padha guyu sapa sira kabeh koliran kelawan sithik. Lah gara-gara iki wong tibae akeh dolime, akeh bodhone. Dan misalnya sak Kanjeng Nabi ku cerita sing sak bener sing sak pas. Tok kuwi do ngerti apa sing tak ngerteni. Mesti kowe ora koken ngguyu. Mesti kowe akeh nangis. Nek kowe tak critake apa sing sak bener e. Cara bahasane. Wa man perkara ya kalau den riwayataken apa mak anal munadi mestune Gusti Allah kang dadi juru undang-undang kuyunati undang-undang sapa mati ning kibadi sama saking arah-arah langit. Laita khalqu lam yah laku. Laita menawa-menawa sapa al khalqu makhluk iku lam yah laku ora ndadekaken lam yukhlaq ora den dadekaken sapa makhluk. Walaita hum lan menawa-menawa makhluk khuliku ing dalem semangsane den dadekaken iku alim padha ngaweruhi sapa makhluk lima hadza krana apa khuliku den dadekaken sapa makhluk takhalaqu. Bismillah ora didadek karo digawe sing jeneng manungsa utawa nek sakandane digawe ya
menawa-menawa wae ya engko ki do paham. Kenapa kowe iki diwujudke? Kenapa kowe iki digawe? Au laitum utawa menawa-menawa sapa makhluk iku alimu ing dalem semangsane ngaweruhi sapa makhluk. Amilu mongko padha nglakoni sapa makhluk. Maksudnya sing diakake khalqu te makhluk iku menungso. Ya menawa-menawa wae nek ora sida digawe ya sinara dipikir. Nek nek misale sida digawe ya menawa-menawa wae ya engko nek wong kuwi ya do paham. Ya menawa-menawa wae di saat wong iku do paham ya do gelem nggunakake te manfaat. Dina lan perkara alimu kang padha ngaweruhi sapa khalqu. Kadalika kan kaya mongkon dawuh yakul dawuh sapa as-salafu ulama salaf radhiyallahu anhu. Fa'an Abi Bakr dan ceritakan saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu innahu taman sin Abu Bakar qala wadatu demen sapa ingsun anni ya ing anni temen sun ingsun kuntu ana sapa ingsun iku hadratu ijo iku hadratu ijon-ijon maksudnya ya misalnya aku misalnya dadi wit-witan aku paling seneng ora dadi menungso misalnya aku dadi witan aku luwih seneng cara bahasane kan ya aku kang mangan ni ingsun apa dawabu gegremetan mukhafatal ngadhabi krana dene wedi siksa karena status menungso iki beda dadak dikon ngene nak sandane wis ngene kok dadak digatekke dadak ditekokke lah Abu Bakar kongkong ngono kuwi dadi misale aku njenengi dadi tandek penak men nggo dadi pakanane kewan-kewan kuwi wis ora mikir engko piye kepiye ora menungso rek ribet men to tibake bahasane kan acara Abu Bakar, aku misal dadi ijon-ijon, dadi wit-witan iki luwih seneng. Dipangan kewan selesai. Dadi yo kowe guna dipangan karo makhluke pangeran. Wis ora ana takonan kepiye-kepiye meneh wisan. Ah dadi menungsa ribet men. Kon ngene, kok di ngene. Mau kepiye Wa Umar dan ceritakan saya Umar radhiyallahu anhu innahu tun Umar ku sami ngareng sapa sing Umar insan yang manungsa yakroh le maca sapa insan hal ata alal insani hina minad dahri hal ata ing surat hal ata alal insani hina minad dahri tumeka malah insan yang sapa hainun mangsa minad dari saking setahun lam yakun kang ora ana apa sapa insan ora niku sayan siji madhkurun kang wis den sebutake sayan madhkurun kala ngucap sapa Umar layataha menawa hainun temangsa tegahar iku tamat sampurna apa hainun muga-muga wae aku ora ketemu taun sing arep teko. Nah
bahasane engko teko aku wis ora ono. Cara bahasane kan. Wa qala maca sapa Abu Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu anhu wadat demen sapa ingsun ing kabis kabsun kaya wedhus di ahli kedue ahli ingsun kaya tager kumangka mbagi-mbagi sapa ahli lahmi ing daging ingsun ya tafarraqu bagi-bagi sapa ahli lahmi ing daging ingsun kaya tahassanan ngitung-ngitung sapa ahli murati ing duduh ingsun. Dadi nek cara Abu Ubaidah seneng nek misale kira wedhus dibeleh terus digulih kuwi. Lah misale kuwi aku ibadah senenge beleh terus didum-dum ke tangga-tangga dadi kare dadi gulih. Wah nyenengke uripe mangpatan anak wedhus kuwi. Cara bahasane. Walang nek ora den dadakaken sapa ingsun. Neng sayangi aku saiki iki dudu wedhus neng aku saiki menungso. Waman wahbi bening manembah inang temen jenenge wahbi niku kala ngucap khuliq ben dadakaken. Sapa ibnu Adam anak Adam tengke ahmak kok haleh kumprung kumprung iki yo wis keset males gak serius kudu dadi kumprung. Walau lahamku lan dipare lamun ora ana te kumprunge Ibnu Adam iku maujud mahana mungkin ora kepenak hu ing Ibnu Adam apa ngaisun urip karena desane anak Adam iku piye desain sing lemah. Nek seandainya ora ana sing jenenge sifat kaya ngono kuwi wis kumprung iki. Ya, wong ora bakal yo ngrasake sing jenenge kepenake kepiye. Karena dengan wong kumprung terus ana sing jenenge ngeling-eling, ana petunjuk, ana petunjuk. Terus akhirnya wong kuwi di saat gelem mlaku gelem nggunakake petunjuk-petunjuk iku terus akhirnya wong ngerti sing jenenge kepenak. Seolah-olah mau karkoso terus dadi ngalami perubahan nasib terus dadi kepenak. Lah aku sing dadake cara wong ku dadi ana rasa nikmat. Lah ngerti rasa sing jenenge enake urip. Wane Fudail bin Iyad lan ceritakan sang Syekh Fudail bin Iyad rahimahullah kala dawuh sapa Syekh Fudail. Ini teman sedaya ingsun iku la aghbatu yektene ora ngarep-ngarep sapa ingsun malikan ing ratu
muqarraban kang den parekaken. Wala nabiyan ana orang arep nabi mursalan kang den utus. Wala abdan orang arep ing dadi kawula salihan kang saleh. Aku ki yo ora pengen diceraki ratu, aku ora pengen jenenge nabi diutus apa. Aku jane ora pengen dadi kawula sing saleh. Nek bahasane. Alaisa ana ta ora ana sapa haula iskabehane ratu utawa nabi utawa ngabdun saleh iku yo ngatabuna den pangklah-pangklah kabeh yo mal kiamat ing dalem dina kiamat. Lah apa enake dadi ratu, apa enake dadi nabi, apa enake dadi wong saleh? Toh kabeh iku kabeh yo dadi ndek Gusti Allah ditakoni dijaluki interupsi daluki pertanggungjawabe. Sing dadi ratu ya ditakoni, dihisab, sing dadi nabi ya dihisab, sing dadi wong saleh to ya dihisab ning Gusti Allah. Lah apa enake? Do tinggi rebutan aku pengen dadi iki. Ya wis dadi sak dadine kuwi lek dinikmati ya ndak pengen dadi iki. Nah cara bahasane saya udah kan ngopo ndak ngarep pengen dadi iki. Aku iso ora pengen dadi ratu, ora pengen dadi nabi, ora pengen dadi wong saleh. Ya sak dadine dadi apa iki? Lakone ngono wae to. Lah cara iki ngono ora cara. Ya alasannya apa? Alaisa haula iku ngatabuna. Ana to? Ora ana. Kabeh wong-wong iku dina kiamat iku kabeh ya dadi urus ning pangeran. Inama batu petine kepengin sampe maksud pengarangan sapa seman ing lam yo lekak ora didadakaken sapa pengenku ki jane aku biyen hal gareke wae pengenku jane aku jane rasa sakit wae ngene kuwi ora kok pengen dadi wong iki ora nek nek misale oleh njaluk jane aku ora perlu diuripke wae dari cek mundur. Ganti kan ora ana. Tuntutan piye-piye wong jenenge ora urip kok. Ning kadung urip. Dadi lakoni ngono wae to. Ora sandadak kok kan pilihan njaluk ngene. Nak kok oleh njaluk jane aku njaluk ora usah urip wae. Iki cara saya ntil. Karena apa nak wong wis ora urip, burung pernah urip yo. Artekane apane wong ora urip kok. Wan ngatoi lan den sing ngato As-Sulami rahimahullah inna qala ucap law inna narati balam temen sedulur neraka iku kita den urupaken apa nar wa kila dingendikan kemante sapa iku ul kiamat den cemplungaken sapa sing nibakan rupiah nibakan sapa sing nafsah ing awak dhewe sing dia ing dalam nar soro ngedadi sapa sing ngedadi ku la saia ora ana swiji ku mawujud la khosai itu mongko yektene wadi sapa yang sen amu tu ing mati sapa yang sen minal farah saking kamil fal krono bunga-bunga qabla an asil ing dalam sadurunge yen tumeka sapa ingsun anara ing neraka wong kuwi di saat mlebu neraka mesti sira dadi apa-apa wis genah rekoso genah rusak genah senone lah sing diodeni saya ngatok iku as mati bunga sadurunge ngerti aku ki neraka apa surga. Aku mati ku ki urung jelas kok wis seneng sik bangga sik nak genah aku ki nak
karuan wis neraka iki jelas. Fal amru mengko te perkarane kok idzan nalikane mengkono-mengkono. Kelakuan idan naro okitan ila kiri ayo rajulu he eling-eling wong lanang iku sadidun abot di saat sekabeh perkara kuwi kaya ngono kuwi kejelasane kaya ngono kuwi nek menungso iki mbok arep dadi model kepiye wae genah tetep ora luput sangka pitakone pangeran, pertanggung jawabane pangeran. Dadi urip tak urip wis semene. Urip mbok nggih apa? Iki kabeh tetep ana pertanggung jawab. Lane di saat wong ngerti sejatine kaya ngono kuwi, tibake urip iku abot. Kama nah kulo kaya oleh ngutak sapa ingsun. Bal huwa balik utai amr iku asaddu luwih abot wa a'dhamu lan luwih agung. Mimah katimbang perkara tadun kang nyono sapa sira wa tatawaham lan nyipta-nyipta sapa sira. Dadi ora kaya sing mbok bayangke sing jenengane urip iki. Ora kaya sing mbok ngen-ngen. Walakin nahu tapi amriku amrun perkara sabikun kang wis sabab kang dhisik ya apa amr fila ilmi ing dalem ngilmu kaweruh al qadimi kang wis dingin wa tadbirun lan tadbirin lan ing dalem pengaturan ajar kang nglakokaken hu ing tadbir sapa al aziz Gusti Allah kang mulya al ngalim tur ngudeni. Dadi sesuatu sing ora oleh nggih karepke diusulke karena apa? Urip menungsa sesuatu sing wis berjalan sesuai takdir aturan sing wis jelas sangka pangeran. Fala hilata mongkorana rekodo yaiku maujud ilang ati kedue kaula ilabat dalal majhudi kejaba nyerahaken kekuatan pilang budi ati ing dalem sifat ngumawula wal iktisamilan cecekelan bihablillah kelawan tampare Gusti Allah atau taline Gusti Allah. Gak ono daya kecuali wong kuwi nggur pasrah nyerahke kekuatan nek nggon bab urusan status dadi kawula kecekelan karo taline Gusti Allah wal ittihalilan DP daiman kelawan langgeng ilallah maring Gusti Allah subhanahu ngasa ayarhama menawa-menawa arep yen to melasi sapa Allahu ing abdu wa yasalam lan nyelametaken sapa Gusti Allah bifadli kelan kanugrahane Gusti Allah. Menawa-menawa Gusti Allah gawe kelonggaran melasi nyelametke. Wa ama kaulu kalan sejanapun te pengucap ira rupane pengucap
kullu hadza uta sakabehane iki iku limadha krana apa fa hadza mongko ta iki kaul iku kalam ya dulu kang nuduhaken apa kalam mingkas king sira ngalah ghaflatin atase lali azimatin kang aku bal soangku balik utek kang bener iku antakular ento ngucap sapa sira kullu hadza uta sakabehane iki ngamal itu fijan bima ing dalem sandingi perkara ya lukang prihu ing mas sapa waktu kau aldongi bukan apas mada ing apa tadri antar sapa sira ing apa ya lukang nuprih sapa waktu kau aldongi bukan apas aku lumates isi perkara ya lubuh kang nuprih sapa si ngabdu ing mas ngalal jumlah ti antase kesimpulane iku sayiane rong perkara ahadu mata salajine sayian iku assalamatu selamat fidaro ini ing dalem desa loro dunya akhirat sakabeh perkara sing dikarepe kawula iki ngadepi karo nasibe sajane yang ngurung perkara pertama sing jaluk kuwi ya slamet donya akhirat rasane utek kaping pindho niku al mulku keraton fidara ini ing dalem donya akhirat sajane sing karepe manungsa iki ya nggo loro kuwi sajane iki selamat donya akhirat ya mulya donya akhirat jane wis nggo kuwi tok sajane antara di garis besar manungsa iku selamat donya akhirat mulya donya akhirat cuman dadi wong mulya kepiyen kadang-kadang gak dipikir carane wong nggo pengen ndelok sampele mulya tok dadi saat aneng Gusti Allah dituruti dadi wong mulya diproses ora gelem lah bukti nang ngono ya mergo apa arti proses dadi wong mulya malah gersula pripun to Gusti ya padahal jane pengen njaluk mulya kan iki lho dadi kudu dipahami sik apa sing dijaluk nak pengen mulya iki prosesnya kepiye iki kadang-kadang ya di triki tenan nak pengen dadi wong mulya prosesnya ngene lah kok nak kira-kira ora proses ya ora usah dijaluk mulya iki lah rekoso ora apa-apa sing penting prosesnya enak ngono wae masalah kok nak dadi wong mulya donya akhirat kok gek prosesnya rekoso. Nek saandane gek nak selamat dunia akhir kok gek prosesnya rekoso. Berarti nak saandane arep njaluk iki prosesnya kang opo kadang-kadang ya kudu dipikir. Nek nak kira-kira diproses ora usah njaluk. Biasane nak umume menungso ya nggo rong perkara iki. Selamat dunia akhirat, mulya dunia akhirat. Nah, jadi kalau wong njaluk ku sing paling tepat, sing pasti nggo kuwi. Aneh. Kadang-kadang wong urung paham kedisian njaluke. Sik basa diarti proses ning Gusti Allah bingung. Amas salamatu fid dunya fa inad dunya wa afatuha wallahu a'lam bissawab.